Ayo Paman Brajadentaja monggo ayo. Nek pancen paman-pamanku kadang brojo kabeh ora nayuk yani anggonku bakal jumeneng ratu ning Pringgondani. Tak lilake kewandaku sing dadi seksi. Wah, untal malang. Wah, wah. Waduh.
Linggo. Iya, Kang. Latala. Wong Didyan Kala Rudra Waspati Raja Dewaku. Adhiku bocah bagus Braja Musti kelawan Kala Bendana aja kaget kowe tak piji ana ing kene. Wah, latala. Iya Kakang Brajadenta. Kakang Brajadenta ngawe kelawan adimu. Braja Musti ora lewat aku ngaturke sembahku Tampanana ya Kakang. Iya. Adhiku Braja Musti wis tak tampa ora lewat pangestunipun Kakang Bae Tampanana Dimas. Iya. Wis tak gegem dadekake jimat paribe dayana ning kasantosan. Kala Bendana adhiku cah bagus. Adhiku cah bagus. Sak golongan semut Kala Bendana. Wah, ngece tenan ki ayem ki. Ngece piye? Kowe ngalem aku bagus to, Kang? Iya, jan bagus tenan. Heeh. Ngalem aku bagus kok sak golongan semut. Wah, jaja aja kebangetan ciwi kaya Kakang. Aku bawe ning kene ya wis ora apa-apa. Janyatane aku tata lair elek ya wis tak trima elek wae. Iya. Nek nek iso aja awake dhewe iki wujude raseksa, awake dhewe iki wujude buta. Nek iso ya tuwidake awake dhewe apik, nek iso ati awake dhewe resik, luwe-luwe iki sasi poso ya Kang ya. Iya. Heeh. Aja meleh sasi poso sakonane omben-omben. Sopo kuwi? Bro Kakang Braja Musti kok aku mau ngerti. Kure-kure kaya yo jaran. Apa senengane kaya ngono ora? Aku ngaturke basaku sembahku Tampanana ya Kakang Brajadenta. Iya Kala Bendana. Ora lewat pangestunipun Kakang Bae Tampanana adhiku bocah bagus. Tak gegem dadekake jimat. Piye Kang? Wis gelem padhang atimu wis padhang apa durung? Mau sore aku mbok lumpukke ana kedaton utawa ana Kadipaten Primalang. Lah iki nek alun-alun Kadipaten aku mbok awe meneh. Kepiye? Apa wis gelem? Apa wis iso menepatimu? Apa wis meleh rasamu? Wis tak jalwani akeh-akeh kasuyatan sing saknyatane, crita sing saknyatane babagan rikala semana sedane Rama Prabu Trembaka. Apa kowe wis do, Kang? Apa kowe wis iso nyembelihke atimu nggonmu ora suwe meneh bakal nyekseni anakmu ya anake awake dhewe. Atmajane Mbak Yu Aribi si Gatut sing ora suwe meneh bakal pelantikan dadi Nalendra nek kedaton negara Pringgondani. Latala. Kala Bendana bejo timenatiku Kala Bendana. Ning atase mau sore aku mbok kandhane akeh-akeh krasa kedodok korine ing atiku. Ning atasing maune aku kuwi nandurasa memungsuhan kelawan para Pandhawa utamane anakku Gatotkaca. Ning saiki Kala Bendana. Saiki Kala Bendana ayo ora usah suwe-suwe tak kanthi ana ing negara Pringgondani sowan ngersane Mbak Yarimbi. Waktu dina iki uga disekseni nggone Gatotkaca bakal diwini sudha madeg ratu ana ing negara Pringgondani. Alhamdulillah. Syukur birake sewu bejo kemayangan diwen ya Kang ya. Gene kowe iso insaf. Kena tak elekke Kang. Mergo jajane kowe iki ya mung napa atur sing ora prayoga, jajane kowe iki mung napa atur donya Kang. Iya. Ya wis aku mung manut ya Kang ya. Iya Di. Nek ngono arep bakat iso apa Kang? Ora ketang sambung obor colok lintang ayo mangkat dina iki. Ayo Kakang Brajadenta tak derake ya Kang ya. Latala. Kala Bendana. Kang. Durung nganti rampung lan durung nganti awake dhewe arep budhal ana ing kraton Pringgondani. Lah kok dadi ki ana saja priyagung priyayi rawuh ana ing kene.
Ketitik saka busanane iki Brahmana sing mburi kuwi patih. Kang Apa kala bendana? meliku monggo sing ati-ati lho Kakang. Sing ati-ati piye? Awake dhewe ketekan wong loro kuwi padha karo awake dhewe ketekan teroris. Lho. Tegese piye, Dik? Ngati-ati ku cangkeme wong loro kuwi nyebar wisa. Tak delok saka ulat-ulatane wis ulat-ulatan bosok kuwi Kang. Ngati-ati lho Kang. Lho. Nggo sik tandha waton ngonekke kelawan priyayi sing rawuh. Kepiye wae sapa wae sing rawuh ning Kadipaten Permalang yektine kuwi dadi tamu ingkang luhur. Luhur apa ngasal sak karepe. Nek wong loro iki aku ora iso nampa apike Kang. Ora lajane kuwi sapa? Kowe nek tau ngerti critane wong sing kondang elek lambene. Sing ngarep kuwi Begawan Durna. Pandhita Sukalima. Heeh. Durna tekleneh Kang. Iya, iya. Sing mburi kae patih sengkuni, kae sing elek dhewe cangkeme ya kae Kang. Mula nek ndahar aturku ya Kang, kok nek Begawan Durna muni apa-apa wis ora usah ditanduki. Wis kek prayogane kek ana 10.000 kek kon minggat. Apa kok kek ana rokok ngono Kang? Wela aja to Diki. Iki tamu iki dayo prayogane ya dibageke. Wis luweh. Sing penting aku wis ngandani apik-apik Kang. Nuwun sewu Penemban menapa leres paduka menika Penemban Durna. Lan menapa leres ingkang wingking menika Patih Harya Sengguni. Oh, astaka swalasila bertapa sumoranti awala-awala kamanaga kula kaprikantil puntur selikur. Oh, iki nggih pancen leres mekaten. Nuwun sewu. Dinten sakmenika mari paksa kula wantun kumawantun sowan wonten ngarsanipun Paduka Angger Adipati Brajadenta wonten Kadipaten Permalang. Saperlu ingkang sakmangke kula badhe nungsung pawarta saha kula badhe nyuwun priksa ingkang langkung. Nanging saderengipun nggih kepareng kula nderek pitepangan awon tanpa warni kula menika pun Begawan Durna semingking saking Pertapan Sukalima. Oh inggih inggih. Kula sampun mireng kumandhangipun Begawan Durna menika pandhita ingkang kondang monyor-monyor. Nggih lesen anu leres. Kula mriko pandhita nggih kondang monyor-monyor. Kondang dodeng samaladeng pendhita menika. Oh, nuwun sewu, menawi wonten tiyang setri ingkang pun dangu dereng kagungan putra, dereng kagungan anak, kula mriko madeg dalang ruwat. Mekaten Penemban. Nggih, nggih. Mengki sontene kula ruwat, terus dalune sing setri kula kan nginep teng Pertapan. Yo ya wis elek to Kang, niate nek wis elek. Menika mboten sarjawi amung supados tiyang putri mriku enggal kagungan putra, mekaten nggih. Oh inggih inggih. Tumuli mekaten kaskecana lenggah paduka. Oh nggih, sampun boten kirang prayogi. Rekyana Patih Harya Sengguni kula ngaturaken kawilujengan Rekyana Patih. Inggih Angger Adipati. Angger Adipati Brajadenta sampun boten kirang prayogi lan wilujeng pisuwanipun ingkang abding plasa jenar kula ngaturaken bekti inggih nggih. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Nuwun sewu bilih kula kanggep kumawantun lan kula kanggep lancang. Tupriksa kelawan paduka Sang Pinandhita inggih Penemban Durna kaliyan Rekyana Patih Harya Sengguni. Dinten menika sanes dintening pasewakan kula kaliyan kadang-kadang kula sakadang brujuk mapan wonten ing alun-alun Kadipatening Permalang badhe nyuwun mriksa Penemban. Sejatosipun wonten wigatos menapa wontenipun Penemban Durna kaliyan Rekyana Patih Harya Sengguni. Rawuh wonten ing mriki. Oh, nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Menawi kula titik wonten mriki menika wonten kereta kencana. Menika dipun ronce melati. Menika nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Menika badhe dipun beto dhateng pundi? Sawingkingipun wonten kereta kencana ingkang dipun ronce menawi roncen melati menika wonten magrobak-grobak Bondo Bandu. Mas Pices Raja Brana, Jamrut Geni Mutiara.
Menapa badhe dipun beto dhateng pundi kene? Nuwun sewu. Menika badhe kula beto wonten negari ing Pringgondani sak perlu nyekseni tuwin anyeng kuyung anak kula pun tetuka inggih Gatotkaca ingkang boten dangu malih. Badhe dipun winisuda wonten ing Prajanegari Pringgondani. Mula saderengipun paduka rawuh wonten ing mriki menika ancas kula badhe bidhal wonten kedaton ing Pringgondani. Wah, nuwun sewu lho, Nggih, nuwun sewu, nuwun sewu. Nuwun sewu mbok bilih saderengipun kula kanggep lancang gen kula matur kanggep kula menika sampun ngantos kula menika dipun nanggep ing sak mangke kula badhe ngubup-ubupi perkawis menika babar pisan mboten. Ning menika kasunyatan ingkang leres. Menika kasunyatan ingkang mathuk, menika kasunyatan ingkang bener. Saderengipun kula matur, saderengipun paduka mangkat utawi bidhal tindak wonten kedaton negari Pringgondani, kula suwun paindharaturipun ingkang Bapa ing Sokalima, kula aturi murungaken kemawon. Lho, liripun kados pundi Premban? Nuwun sewu ta, nuwun sewu. Nuwun sewu menawi paduka menika dereng priksa. Kula menika dados gurunipun para Pandhawa. Kula menika dados gurunipun para Pandhawa. Werkudara Puntadewa Janaka kula sedaya menika murid kula sedaya. Ateges Gatotkaca menika ugi putu kula. Iya. Nanging nuwun sewu lho, Ger, nuwun sewu. Mindak mangke paduka getun tembe wingkingipun. Kula menika ing rikala semanten ugi dipun suwuni sowan, dipun suwuni angrawuhi utawi andugane. Anggenipun Gatotkaca badhe dipun winisuda wonten kedaton negari Pringgondani. Nanging sak mangke Werkudara kaliyan Gatotkaca, utamanipun Gatotkaca menika sajak sengit ngiget-iget kaliyan Bapa. Prasasat kadeden menawi anggenipun dados ratu wonten ing Pringgondani menika boten purun dipun sekseni dening ingkang Bapa ing Sokalima. Pramila kula nuwun sewu, kula mawon dipun buang, kula menika dipun cutat. Cobi to. Mang penggalih Gatotkaca niku putu kula. Gatotkaca niku anak Werkudara. Werkudara niku anak murid kula ning nuwun sewu. Lah kok putu kula kok mentala kados ngaten kali anake dhewe. Kalih simbahe dhewe kok kaya ngoten. Ning atase Werkudara niku anak kula murid kok mboten dombani kalian patrapipun ingkang Bapa ing Sokalima. Pramila kula nuwun sewu. Ning atasipun kula mriku gurunipun para Pandhawa. Nembe sepisan mriku kula didamel gelang kene. Tapi udah ratur kula. Nah, udah ratur kula mangurungaken kemawon. Mangurungaken kemawon sampean baca. Tidak wonten kejadian mriku jan merga kula iki mesti lari kali. Oh, elek tenan. Ana wong wis daki-daki kok nangis. Sampeyan ora ngrasake wong lara ati mate. Ora to jane sampean ki ora adar sabene nangis kok saiki nangis. Kula niku sedih. Wong anake sampean sing cilik mati men sampean anggap ndangdut. Gus. Ngerti kula le nanggap ngangge dit layatan. Aja kaya ngono kita. Mriko seksinipun ingkang Bapa ing Sokalima menika nuwun sewu. Mangurungke mawon niat sampeyan yen. La taala wala Gatotkaca. Ora ngira babar pisan jebul patrapmu kelawan wong tuwa kaya ngono. Biyo. Ning atase iki yangmu dhewe iki gurune bapakmu, iki gurune wong tuamu. Lah kok dadi kowe wani gak sia karo pepundhenmu dhewe. Ya Gatotkaca aku ora sudi momong karo kowe mergo siji sing gelem tak mong. Aku gelem mong waton bocah kuwi mikul dhuwur mendem jero dadi swargane wong tuwa nanging lah kok jebul tinemune karo pepundhenmu sing wis menehi ilmu karo kowe sing wis menehi ilmu karo bapakmu lah kok kowe dak sia. Titenana seksenana jagat saisine wektu dina iki Brajadenta bakal balela ora gelem ora sudi aku nyengkuyung Gatotkaca. Kang sabar Kang, sabar. Eling. Iki piye iki Kang iki piye? Pausane ra wis tak omong ki oke-oke to Kang, nek aku ketekan wong loro iki nek wong omongan apa-apa ora sambal tandukine kok nyatane kowe manut. Kala Bendana Piye?
Kowe iki neng kene tinemune ragil kowe neng kene iki ora duwe wenang murba wasesa kelawan kakangku. Nek kowe rasa rujuk karo aku, kowe luwung minggat saka Kadipaten Permalang. Ya wis ora apa-apa, Kang. Aku jangan minggat ora apa-apa. Ning eling lho, Kang. Gatotkaca kuwi anakmu dhewe. Gatotkaca kuwi tunase Mbak Waribi kowe kok kanthi sia-sia tegel karo Gatotkaca. Sengsara uripmu lho, Kang. Aku selama urip buruk tau ngene iki kok kowe kancaku cocok iki. Secara jare atiku Kang aku ki wis arep geleke karo kowe kok kowe kalah karo wong coba. Wera suci aku pakuatimu, lu aku paten ono wae, aku paten ono wae. Lare wangi kanthi petiren cakepku gak jadi kowe lho, Kang. Kowe kalah karo wedhos-wedhos loro iki kowe. Ora pareke kowe iki wis gerang kok nangis ning ngarepan kowe. Kowe nek rasa rujuk karo aku minggat. Ayo lagi minggat. Ora sah nggone Kadipaten Permalang. Ya wis jaluk pamit, tak aturke Mbak Waribi tek uripmu lho. Pandhita kangge narya wangsit pindha kumbang ajabing tawang susuh angin ngandhe nggone miyanggal yen nganggo Nuwun sewu lho, nggih nuwun sewu. Sampun ngantos paduka menika gagas sumateng aturipun ingkang rayipun kala Bendana. Kala Bendana menika pancen bocah sageleme dhewe. Kala Bendana menika pancen bocah sageleme dhewe. Menawi paduka dherek aturipun ingkang Bapak ingkang kalima sampun dinten sak menika sareng kaliyan kula murungaken Gatotkaca anggenipun badhe dipun winisuda dados nalindra ing Daton Negari Pringgondani. Oh inggih penemban menawi ngaten ing sak mangke kula badhe tata-tata kering lampit berungkat kimpul gajah gelar singo barung kereta kencana ingkang sampun kalungi kula kalungi roncen melati menika ing sak mangke badhe kula kalungi tumbak pedang lan gaman sak piturutipun badhe kula kecak Kraton Negari Pringgondani samangke kula boten narimaken anggere anak kula Gatotkaca madeg nalindra wonten Daton ing Pringgondani. Asik. Dewate wonten dawuh Kang, cair. Lho, sambatan mboten maksude le mbujuk niku lho. Oh nggih. Nggih. Mengke kula tumbas kira kan. Napa rakoe napa? Diplomat. Sampeyan kimbol dhewe wau mang dhelike kok ora senengan kaya ngono ora. Oh nggih, ngesaken dawuh. Ing samangke kula ugi badhe nata glaring barisipun para sata kula. Ing samangke badhe kula ketapaken bidhal tumuju wontening Kedaton Negari ing Pringgondani. Saperlu ing samangke murungaken anggenipun Gatotkaca badhe dipun winisuda wonten ing Kedaton Negari ing Pringgondani. Oh inggih ngestaken dawuh. Menawi ngaten ing samangke kula aturi gelar baris para wadyabala, kula aturi nembang tengaraning para wadyabala. Dinten sak menika dipun kepiyaken bidhal wonten Kedaton Negari Pringgondani murungaken anggenipun Gatotkaca dados nalindra wonten Praja Negari Pringgondani. Monggo Lureng Dewate wonten dawuh. Bendrene ditabuk. Oh inggih. Ayo, duk, ayo. Oh inggih. Nyuwun pamit Kakang Dara. Nganti-ati aja kok bisa cilik, aja ngasih blero. Nggih, mboten. Sinayan manggulung mentonaken dewe kramanira kanggo miterane ngasta
kumitirane ngasto jagat pangestu karo wayah lur jagat Setyaki wonten timbalan. aja kaget Siadi tak awe ngadhep ana ing kedaton negara Ndarawati. Yi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu bekti kula kunjuk Koko Prabu bekti kula kunjuk. Ya Setyaki ora usah dibulan baleni. Setyaki Wonten dawuh Udawa endi? dereng absen Koko Prabu. Kakang Udo dinten sampun mboten sowan wonten kedaton Kari Ndarawati. Mila anggepe dumeh panjenenganing sono ora wara-wara bakal nganakake kedaton agung kaya ngene lha kok dadi Udawa ora sowan ora mampun ing kraton negara Ndarawati. Ya sampun kajengipun kepareng patuko kados pundi? Sajak tindak patuko badhe kemelek-melek. Kemelek-melek iki apa? Kesusu-susu Koko Prabu. Sajak grusah-grusuh penggalipun wonten apa? Setyaki Wonten dawuh lagi wae pun Kakang nampa namala saka Yayi Ratu Arimbi ing Pringgondani. Kalamun Atmajaku ya anakku ing Pringgondani ya kuwi si Gatotkaca nandang lara. waduh pun suntik iki dereng. Ora ngawur lho Gusti Aki iki ora sah ndagel mengi iki ora bayaran dadi ora ana sing gelem guyu. Nyun pamunten. Kamangka ora suwe meneh si Gatotkaca ora bakal di wisuda madeg Nalendra ana ing kraton negara ing Pringgondani. Lah kok malah tekan seprene durung ana trontong-trontong sadane anakku Gatotkaca. Mongko ngendikane Yayi Ratu Arimbi lumantar nawala. Lumantar sasmitaning nawala sing tak tampa iki mau, larane si Gatotkaca kuwi ana 3 candra utawa ana 3 sasi. Menawi ngaten kawit sak bibaripun angger Gatotkaca nampi Wayu Senopati wonten ing Karangmaja nika. Ora ngawur lho Gusti Aki, aku wegah nek kaya ngono kuwi. Nggih. Mula sing baku wektu dina iki ayo tutwun tak derekno tindake pun Kakang. Tumuju ning kedaton negara ing Pringgondani gawe srana waluyane si Gatotkaca. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Sitem jroning pasewakan. Prawadokong tanpa sabawa. Dereng ngantos parepu anggennya Sang Nata Ndarawati dawuh kelawan Senopati Ndarawati Sang Raden Setyaki. Kasaru pelajaripun Raden Kala Bendana. Ketiwasan. Notote lamun katututan Lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya runangkono magawe klarira wang lulu Kadangku Yayi Kala Bendana ning apa? Ketiwasan Kakang Prabu, ketiwasan. Ketiwasan Setyaki, ketiwasan Setyaki. Kakang Kala Bendana ning apa? Melayu tawang-tawang tangis ning apa Kakang? Kakang Brajadita balela. Kakang Brajadita balela saja. Ora gelem nyekuyung Gatotkaca kuwi bakal dadi ratu ning Pringgondani. Merga ketekan Bekewadana malah kae sajak ketape Kurawa dawya-dawya ngrubut karo aku.
Aku dibujuk arep dipanteni Setyaki. Bela barat Kurawa. Ila jagat pangestu para wayah lur jagat. Wis kala bendana leremno atimu. Wektu dina iki panjenengan ingsun bakal budal ning kedaton negara Pringgondani. Ayo tak kancani matur nang sane Mbak Yomarimbi. Ayo Kakang Prabu ayo. Wah iki ayo. Nglawan lakune para Sata Kurawa. Mune bakal mbujung nglawan kala Bendana Surtayuda apa-apamu. Iya. Setyaki kowe ora ana wewenang. Nggonmu bakal mepalangi para Sata Kurawa nggone bakal mbujung nglawan kala Bendana. Kakang kala Bendana kae kadangku paripaksa nek ana apa-apa Setyaki sing ora trima keparat. Ayo Kurawa 100 nek wani maju ning kene ora kok deprok kaya wong wedangan. Wela iki cara anyar iki kaya ngene iki. Aku ning kene wae, aku ora wani nyedak ning ngarepanmu. Mundakku mara-mara kowe nonyo modar. Cetha kowe itu jiwaning satriya, dudu wating satriya para Sata Kurawa ayo. Nek pancen arep bujung arep ngrangget kelawan Kakang kala Bendana, sirahe Setyaki jole keparat babu wowo. Ora minggat saka pengarepanku tabrak Irama Ngayogyakarta remuk rempu rempon dadi kuwandha wae parat. Ya. Ayo. Ayo, yo ngalah. Maju, ayo, maju rene.
remuk man. Aduh. Kuwedian anyar iki. Waduh. Gila. Karto Marmo sinten? Sapa ta kowe? Aku kok pangeling iki Kurawa ki rupane padha kabeh. Kula pun Surtayuda maneh. Ah, Surtayuda wajan nganggo kethu barang nggih. Ajeng bedake kali Kakang Karto Marmo. Surtayuda mundur babak bundas. Nggih, Man. Waduh. Waduh, jebul kala Bentana dekengane Setyaki, Man. Waduh. Kula rewangi ngentekke korek telu. Nggih ngeluk gabit. Dugi mriki mengajeng diwek-wek. Kaya ngeten carane kula moh maneh Kana mundur kono. Mboten kajen maneh. Satama kowe ya mundur-mundur. Kalau Bendana sing mbelani Setyaki to. Nggih, Man. Wah, keparat. Setyaki niku kula dereng kepethuk wonge kok lagi maju kok pun beres. Teng sirah mumete Raja Mak. Waduh. Tulung kula untunge mawon kula nglampahi wapak. Nemboten kula pun ajur sirah kula. Ah iya wela. Wela Kakang Durna niki pripun? Oh, nekok pencalin nyimpang marga kemawon Mate. Pandhawa nyukup ngulung mangung siring para sata Kurawa kambaung kesra kate Kaka Prabu menika kados pundi sampun wonten tigang candra anak kula pun Gatotkaca nandhang gerah nanging dugi dinten sak menika dereng wonten trontong-trontong. Anggenipun anak kula pun tetuka badhe usada Kaka Prabu kados pundi? Yayi Arimbi pun Kakang dhewe ora bisa menehi atura apa-apa kejaba mung jurung pandonga Yayi. Muga-muga enggalo Gatotkaca bisa waluya nirmala temah jati temah mulya. Wekasan bisa sampurna anggone mimpin kawula sak negara ing Pringgondani. Ya, barep kakangku. Perkudara piye di? Mau aku wis ngaturi nawala kelawan jelithang kakangku Ndarawati. Surasaning nawala jelithang kakangku Ndarawati tak boyongi rawuhe supayane rawuh ing Pringgondani kene
Wigatine Raliya kejaba mung bakal ngusadani anggone si Gatotkaca lara barep kakangku. Banjur apa wangsulane Koko Prabu? Wah, durung ana wangsulan apa-apa malah tekan seprene. Wis ngancik tumapak wektune. Nggone anakku tetuku bakal disenengake ratu malah jlitheng kakangku durung rawuh ning kene. Sabar mawon, Ndara, sabar mawon. Nuwun sewu lho niki mboten kateges kula menika koma lancang koma wantun matur wonten ngarsa paduka sedaya. Ndara Gatotkaca niku saged waluya nirmala temah jati temah mulya. Pun pokoke mang titeni omongi Semar, Ndara Gatotkaca saged sehat walafiat kados wingi uni nek pagebluk utawi pepeteng sing mapan wonten praja negari Pringgondani menika sirna Ndara gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandruk ngantos paripun nggih sami mbal wacana kasaru pelajaripun nata Ndrawati kadheraken Sang Raden Kala Bendana Babar-babar mindhang ten Gatotkaca praja negari Ndrawati gawe kaget kang samya mulan. Pancapala Pandhawa Yoga mulung manggung siring prasata Kurawa. Kambang Kesara Katite. Kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking dias baliwur adikku Kala Bendana eneng apa tawang-tawang tangis di rawuhe bareng karo Koko Prabu Kresna eneng apa ketiwasan Bayu ketiwasan aku mau wis kelakon nglilih pegane Kakang Brajasetya sing paune sajak ora trima ngene Gatotkaca arep dadi ratu oleh mriko dadi mergo Kakang Brajasetya nganggep nek Gatotkaca kuwi tuyase bungsu mergo Gatotkaca kuwi cedhak turune sawarga Prabu Manjudewanata Neng Kakang Brajasetya tak rem-rem atine wis gelem lilih tumuli gelem arep nyekuyo Gatut Bayu iki piye weke sapa Dik udu ta udu kae irung bangir oh irung bangir heeh
Lah iki piye iki sing iki piye. Wah ngono kae. Heeh. Ora kuwi lagune sapa? Kuwi lagune Iwan Fals ngawur. Iki ra ngerti lagu iki kok ora. Aku ki apalku meng sebelum kau bosan, sebelum kau menjemukan. Ngono kan lho, Truk. Ayo ora apa-apa ya apale kuwi ya kuwi bangandane ora. Kena ngopo kowe tawang-tawang tangis? Malah Kakang Brajajenja ketekan parang muka, ketekan mungsa, ketekan wisa. Sing jeneng Begawan Dara Pendhita iso kalima, Kakang Brajajenja diwalek tingale. Malah balik lo arep brasta Gatot Kacamura kaya dadi ratu Kakang. Iblis lanat ning ngatasi anake dhewe. Iki isih pulunane Brajadenta dhewe lah kok dadi kowe. Balela ora arep nyengkuyung kelawan turase Mbak Yumu kaya bayi watakmu Brajadenta. Sehat kowe kawan arep sehat. Kowe kapan arep sehat kowe dadi nome dadi impus. Dadi ora kalu macang kapan arep sehat le. Sawangen kawula mriko jari le. Nuwun sewu. Sare semangat. Mareka den prayitna semuri reheka balik titiyane gandhayane trisanya purnama sasi Kakang Supari apa Kakang nuwun sewu sampean di anak Raden utawa Ndara Gatotkaca niku leres sakit nggih tingkem netrane ning nuwun sewu kula kinten nggih midhanget atur pangandikanipun para pinisepuh para pepundhen sing lenggah wonten mriki teng mriki ra enten sinuwun Kresna to nuwun sewu Ndara Kala Bendana sampean ngobong atine Mbak Yune sampean dhewe ngantos duka yayasinipe kaya ngoten niku mengkene enten apa-apane sapa sing kapitunan coba nuwun sewu kudune sampeyan kuwi kok jejere wong tuwa niku menehi suprot kalih Ndara Gatotkaca ora kok malah gawe sedhihe gawe tangise Ndara Gatotkaca cara kula dadi Ndara Gatotkaca arep awak kula lara arep awak kula ora iso kangge jumangkah kula ora iso mbrangkang to Ndara kula iso mbrangkang ana kula kepengin dadi ratu teng Pringgondani nyumurupi kanane para kawula kok kados ngaten kok kula ming meneng wae cara kula aji cacinge tinimbang Ndara Gatotkaca adalah Kakang Semar pripun jinipun Kakang Semar kok nek gawe kaputusan nah sampean ki Kakang Semar ki mesti wae nyengsarake satriya nyengsarake bendaramu dhewe mboten dingaten ki ra mboten melek Ndara Gatotkaca
Oh arep dadi ratu kok ming jagake wong tuane niku napa member? Nuwun sewu kula tak takon napa member? Sampeyan riyen ajeng dadi ratu teng Ndorowati apa sampeyan ming jagake sinuwun Basudewa napa? Direwangi sampeyan bedah negara dhewe ming direwangi kalih Ndara Siyaki kalih Patih Udawa. Iki anake sampeyan niku pengen dadi ratu niku sing dicontoh wong tuane. Wong tuane kok ming meneng wae. Cara kula isin kecilik dadi satriya Jodipati nglairke utawa apa ya gedhekke Ndara Gatotkaca ngerti anake kaya ngono kok ming meneng wae. Cara kula guak ngalen mawon lho. Woi Lata. Sajak gerangane ora trimo Lata. Mbak Yu kowe arep ngisih nganggep kadyang aku aja melu perkarane anawaya tanding ana adikmu wae. Wah. Laruta saking kutha Sakura kula Yanamutusa sang Sri Latala kudu iki sing tak karepke ayo yen kowe Mbak Yuku mesti wae aku wegah nglanggati karo kowe aku gah ngladeni karo kowe nek kowe nantang karo aku Mbak Yu ayo endi anakmu sing jenenge Gatotkaca calon ratu Pringgondani kayo tak wenangake lungguh dampar negara Pringgondani laton wis gemlundung sirahe Brajadenta kaya bayi watakmu Brajadenta ayo neng kene iki Gatotkaca nggone bakal dadi ratu ana ing Pringgondani kuwi ora kok aku sing kongkon kuwi ora nanging pancen kekarepane saka para kawula Pringgondani padha ngarepake yen to anakku Tetuka sing dadi ratu ana ing Pringgondani lak dalah apa wae pawadyane aku ora ngurus sing baku eneng kene aku mung kepengin ngenteni ayo nek pancen Gatotkaca kuwi duwe jiwa satriya kon tekan kene adu arep karo pamane Permalang Langkana Kwandawa giaglak limpahmu wong wedok iso
aku ora nganggep kowe Mbak Yu kuyo ben ayo. Eneng kene ora ana tabete Mbak Yu Adi, ora ana tabete Kakang Adi. Ora ana tabete sedulur nanging eneng kene anane. Wong sapa sing bisa ngalahke Braja Denta Kukupen negara Pringgondani? Oi! Wah! Kula putraning sun sireku wis panci pisah lan jenenge nglang ya kuline ngarti becik sira ning praja Kanjeng Ibu mboten ngenten babar pisan ageng labuhan Paduka ngantos kados mekaten Kanjeng Ibu sampun menawi ngantos ing samangke namung badhe angucik dumateng Ararjan panjengandika Kanjeng Ibu Arimbi alung kula mboten siya semadeg Nalendra wonten praja negaring Pringgondani Kanjeng Ibu kunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon Wirkenjang alis risang maweh kandrung Prasasat kadidene pepes bayu kang tapis manahing Sang Gatotkaca nalika semanten nyumurupi kawontenipun Kanjeng Ibu nggih Sang Dewi Arimbi ingkang sajak sampun boten nggadahi daya awit den kula sora dening rayi piyambak Sang Adipati Braja Denta Naya-naya titi mangsa kala wis nekani ingkang nganglang jagat nenggih sok maning Sang Prabu Trembaka sumusup wonten anggaring Sang Gatotkaca dadi kaget Sang Gatotkaca wau mangawora Purwa Truk gendarmu piye to ambo aku ya meng bingung kok cangkemmu muni ridu mawur kok ora wah jan kowe iki kok ya ngrekasake wong to Truk ora ning omahe dhewe kok ora kaya ngono ora ha ya kuwi malah kaya ngono kuwi ora jenenge kegagalan kok ya aku ya setengah ngantuk ya ngantuk ya mbak ya wis ora baleni gak aku wis gak ngendari kowe Adalah ya iki sing tak enteni
Tantane ngapa kowe? Kowe ngentantane blero sulukku. Kowe terus arep golek pasaran kowe ya. Anjen strayoli batang kowe. Bagong ki ngamuk-ngamuk orang genah kayak Adipati. Adipati Minak Jingga apa? Kaya ngono kok ora anggepe semangkean. Kene iki dadi follower Ndara Gatotkaca ya kok Ndara Gatotkaca dadi ratu kok kaya nganggepe negarane kaya ndeke teke bapake dhewe apa piye? Lho. Kan majane Prabu Trembuka kok ora. Ya berarti negarane bapake dhewe kok kandhani kok. Kowe cah bambung, kayak anak presiden ngono-ngono kele. Ah ya terus ya kandhani kok ora. Ayo. Paman Brajadentaja monggo ayo. Nek pancen paman-pamanku kadang brojo kabeh ora nayuk yani anggonku bakal jumeneng ratu ning Pringgondani. Tak lelake kewandhaku sing dadi seksi. Wah, untal malang kowe. kelap-kelap katon lir kencang alis risang mawe gandrung Paman Brojo Musti
Oh inggih angger Gatotkaca inggih nggih. Wonten menapa saja paduka merepeki dumateng kawontenanipun ingkang putra. Wah nuwun sewu longgar nuwun sewu. Pambeganipun ingkang paman pun Brajamusti menika mboten sami kalian pambeganipun Kakang Brajadenta. Menawi paduka ing sakmangke badhe ngawonaken dumateng pun Kakang Brajadenta mboten namung ngginakaken srana adu atosing balung luting kulit mengke mboten wonten rampungipun. Lajeng parang paduka paman Brajamusti kados pundi? Nggih. Lelanana ingkang paman manjing wonten epek-epek sisih kiwa panjenengan. Awit kula sampun pikantuk sasmita bilih wekdal menika sampun titi mangsa kala sampun dugeni pejahipun muksmanipun ingkang paman pun Brajamusti kedah sajuga pejah sami sakala kalian Kakang Brajadenta. Lelanana kula manjing wonten epek-epek kiwa panjenengan tumuling sakmangke manggrayang raganipun Kakang Brajadenta ing mriku swarganipun ingkang paman nggih. Paman Brajamusti ngestoaken dawuh. Carita nalika semanten campuh tanding bebuting yudha sang Raden Tetuka mengsah lan ingkang paman sang Raden Brajadenta. Eling-eling nalika semanten wonten ing epek-epek iring kiwa sang Raden Gatotkaca kapanjingan ingkang paman pun Raden Brajamusti wekasan. Sang Raden Gatotkaca sinambi anyebda ingkang paman ingkang mapan wonten ing epek-epek iring kiwa nalika semanten dadya sami sakala pejah sang Raden Brajadenta pejah padha sakala kalengkeng rayi sang Raden Brajamusti den grayang dening sang Gatotkaca nanging dayane saking sang Brajamusti. Ayo nek kowe wani aja mengen ning dhuwur ngawang-ngawang barat. Wah! Wah! Waduh. Nalika semanten Den Candhak sirahing sang Brajadenta den candhak mestakaning sang Adipati Brajadenta ing sang Ketuka nalika semanten taksih saged sumbar manguwuh sang Brajadenta. Ayo Gatotkaca aja mung nyandhak mestakaku sirnakno aku ayo katokno Aji Narantaka sing mbok gul-gulke wingi kae ayo sirnakno pamanmu nek pancen kowe sembada Ketuka bisa ngukup negara ing pringgondane gumlundhungna sirahe pamanmu. Nuwun pangapunten Paman Brajadenta. Waduh.
dalah ger Gatotkaca wis sampurna wis rambut kewajibane pamanmu Parmalanggir ayo sekseni jagat sak isine pamanmu sak kloron manjing ngono ngepek-epek iring kanan lan kiwa dadi daya kekuatanmu aran Aji Braja Musti lan Aji Braja Denta Gatotkaca Kancing langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang mawe kalandrung Astagong masa anak iki kowe mau ngantuk kok kowe mau ayo sepurane aku ki nek arep mingar-mingar gender ki lho Le posisi ki linggo ki kaya wong atakiyat dadi arep minger langsung ceket-cepet ngono ki angel Arang sikilmu kaya sikil walang ngono. Ngawur ora sak geleme dhewe. Dawane banget ya Truk sikilmu itu. Ampun sirna Den pedhut ingkang mapan wonten Prajanegari Pringgondani. Iya Kakang Semah nggih. Nuwun sewu. Niki wau sing jeneng tiyang nek badhe mukti badhe mulya menika pancen kedah wonten ingkang dipun kurbanaken. Iya Kakang nggih, nuwun sewu lho niki amit sewu. Rumiyin nalikanipun jaman Kanjeng Nabi kemawon wonten ingkang dipun kurbanaken. Iya Kakang Semar mangkono nggih. Mila Ndara Ayu Arimbi kula aturi nampi nggih Den. Iya Kakang Semar ora dadi ngopo. Aku wis ngiklaske kelawan patine adhiku sak lorot. Mbok menawa dadi seksi lan dadi lantaran gone anakku Gatotkaca bakal dijumenengake nata. Ah nggih, ampun kedangon. Niki pun meh jam 1 kurang 6 menit. Pun sinuwun Kresna. Apa Kakang? Nika mangkantri nggone apa paringi busana Kanalendran. Kakang Semar pripun sinuwun Puntadewa? Ya lumrahe lan wajibe anak lanang mono kudu nampa katresnan sangka ibune. Ngaten. Iya Kakang nggih. Ndara Ayu Arimbi. Monggo dikandhi paringi rasukan utawi ageman Nalendra. Ayo tetuka tak dherekake. Monggo Kanjeng Ibu.
suwe men ta wong milih sandangan kae. Ya truk kan tadi. Ayo yo. Senes iku endi bakane iki. Nah, pun iki leresnya. Wis. Jan bagus Ndara. Waduh, lho. Kok mekutane mboten diagem? Gegeden. Waduh, nggih. Mekutane Prabu Trembaka kuwi ukuran suwidak kabeh ya. Mestaka kaya klenthing. Ora ngawur lho Bagong. Mboten pun kula. Anu apa Ndara Arimbi ajeng ganti sekalian? Ora. Ana ajeng ganti kula ewangi njaga kamare, mengke ndak mboten prayoga. Nek enten sing masangi kamera barang nggih sinuwun. Iya, nggih. Mangke dikanthi mriki Ndara Arimbi.